Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pagi ini mau on the way ke job wedding di Tuban. Dan ini masih bersama suami aku. Ini Mbak Lika. Dia sudah tidur. Ngorok guys dek nih. Gak nanggen Pak motor tunggu ngorok. Nah iki barang Alfamart. Tapi tuku sesajen iki Pak supir iki. Dan kok sajen, ning tinggal tetep sajen. Guyu. Ya tak doano sing ndelok channel iki semoga sehat terlalu barokah. Terus amin. Wis tak dono sing apik-apik ya, guys. Nah, wis. Lima sama apa lagi, Pak? Nah iki lanjut aku arep golekno kopi susu Mbak Lika. Nah iki aku buka kulkas. Nah iki tak pilih-pilihno opo sing disenengi ya ndekne. Oh iya kopi gudeg. Iki aku jupuk. Nah lanjut aku njupuk minuman kaleng bopo lali. Terus nah iki ketemu papa ben dibayar. Ya sekalian Pak nambah ini 35 ribuan aja bisnisnya. Enggak, Mbak. Pak sebentar ya, ini dapat gratisan Pak, tampilkan dulu. Lah gratisan apa, Mbak? Itu apa namanya? Acakari. Acakari. Gratisan acakari. Terus kayak ini apa iki? Pertoplesan tampil iki pas poso. Ya guys, kelas poso guys. Macam-macam jajanan. Ini ya. Apa, Mbak? Ini apa sih? Kunyit asam, Bu. Kunyit asem. Gratisannya 14.300. Kok mendem iki? Terus lumayan loh, belum dihitung. Yang 200 kan dikasihkan dulu. Iya. Terima kasih. Ayo. Saya guys mau balik. Wes melek. Iki andalan ngerti Pak motor mesti merem mripate. Punya Mbak Lika. Apa balik ya? Mbak Lika biasa, kopi susu. Oh ini, Mbak. Apa? Kunyit asem. Ayo, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga lancar hari ini acara nih Mbak Manten. Mari kita menuju lokasi mantennya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga lancar hari ini acara wedding di Tuban. Di rumahnya adiknya Mbak Sisil. Mas Yuri. Semua ombe WM. Ombe. Laren guys. Lampu merah. Suasana pagi ini di Kota Tuban cerah. Perawat. Lihat sini aja, lihat sini. Lihat ring road. Kan jauh dengan. Awannya cantik. Nah ini lewat jalan ring road namanya. Jadi jalan ring road. Jalan ring Tol. Ring road itu Ring road apa? jalan lingkar. Lingkar Tuban. Iki tole Tuban iki guys. Oh, tole Tuban. Lingkar road jalan lingkar. Pertama kali guys. Lewat sawah-sawah. Pembangunan. Iya iku dalannya 3 kilo. Jalan.
Cantik ketok wah ayo deh suasananya berawan. Nah iki cucu wis tekan lokasi. Iki aku Mbak Ika sama papa arep ngusuni abane minggu ini nganteni. Nah iki ono wit jagung ono wit ental bos alane ono pokokane karo Mbak E. Nah iki Mbak E iki wis sulapan wis ning jero kamar di cekel Mbak Lika di sureni kok aling kok nak ngudungi ben penak dik nih. Lanjut aku make up gak tak record yo ben fokus soalnya aku gak konsen guys nak direwui. Nah iki dadi Mbak Ika kali ape hina. Nah matur nuwun sing delok videoku iki jangan skip, like, di komen, di subscribe. Namanya Dewi Alika. Nah iki Mbak Manten wis jadi wis dikudungi wayu gemoy ya kayak Pak Wowo. Nah iki finishing ya guys, iki hasil make upku. Terima kasih semua yang udah nonton. Assalamualaikum.